Hai yo. Anak muda yo saiki yo. Anak muda ape benakne rambut ape nyalon. Dek kene rek dek ngarepe KFC yo. KFC. Iki gambare nek aura salon yo, ndase wong dikramasi iki yo pokok ngene iki. Anak muda mau masuk dhisik. Dorong jenenge dorong. Kudu didorong sih, didorong. Didorong anak muda iki ape nyalon iki. Mbak, ape semiran aku. Iya. Oh, jare ndek kene nek semir sing apik ge anak muda. Oke, yang ini. Sing ndi iki? Iya, sing iki. Sing iki. Pokok sing apik top ya jare ndek kene lak kon nyemir-nyemir ngono pinter jare, apik-apik. Tenan iki ya. Tenan. Pokok sip ge anak muda ya. Sip. Janda-janda semua terpikat. Siap. Ya, Nah. tak serahkan pokok ya. Oke, Oke. Lek narek ndasku dibungkus kayak buah pir Mbak Yon. Kayak buah apel kar dibungkus. Ndok ento kayak iwak lohan ku wedi ngene on. Dilihatlah kepalane Pak Kaji kayak akeh telek dorone ngene iki. Tapi kita jeneng kok putih lho ngene iki. Bar mes dadi ngene ya dikeramasi disemprot-semprot gawe kompresor iki yaiku. Semprot gawe kompresor. Bar setelah itu diganti warnane. Langsung diwarna apa iki mbulali aku jenenge apa delok hasile. Pak Kaji gantengon kaya jungkok Taeyong Jimin Taeyong tumok ngono.